pisan ngerti manane wis mau alit angkringan kopi sak nyoto wis malit sing diarani angkring ki apa angkringan iki gerobak sing denem Mbak Sulis Mbak Kunjung lenggah tetep nyuwara kur karo Mbak Pipit Andriani kelinci ucul diaweti saka tembang apa mau? Anu, jenang gula. Jenang gula. Jenang gula kelinci ucul. Terus ayo wis sak banjure. Iki ngetokke garapane Sekar Gadung Indonesia. Oh, ngoten. Ah, bawa pucung tebake langgam kopi wengi. Sing reto kopi wengi, Pak. Yo ngomong dhewe. Oh. Made in Sekar Gadung. Made in. Wengi made in Sekar Made Gadung. in Sekar Gadung. ingkang kripto menika Bapak minta piyambak Mas Gareng. Kuwi kok yo lali nganti kene rawang wektu poso ora turu yo WA-an karo sampean. Ngopo Pak? Direwangi mboten turu mboten mangan lho Pak. Ora mangan ora turu. Oh, kae kopi wengi to judule, Pak. Iya. Oh, diwase nulis kopi mangku kok. Kuwi lek nang kene. Nek kono kopi wengi. Bawa pucung, Mbak Kunjung karo Mbak Sulis Eva tembange sak pupuh, sing kedua garap tipis-tipis, sindene sing 6 ngadeg Mbak Sulis Eva, Mbak Kunjung, Mbak Pipit sing nyuwara, ya. Terus digarap meneh sak pupuh nganggo jaipongan dangdut. Dalu tiap malam. Bigroni Mas. Terjemahkan. Oh, ya. Tiap malam. Ayo padha melu aku mari semua ikut aku. Menika katur Rama Pendhita sak rombongan ugi Bapak Asmara Santo Bapak Bambang ingkang saking tlatah Madiun ugi ingkang saking Ngawi. Duduk berduaan. Jagongan ora kudu berduaan. Jagongan ki ya wong akeh. Jagongan apa jagongan? Duduk dan ya itu Ngobrol bersama. Ngobrol bersama. Tekno wong jenenge bahasa Indonesia ki karo basa Jawa angel kok. Kan gumantung gandengane. Sambi utut ngombe kopi mustahil. Kok mustahil? Artinya sambi udut ngombe kopi iki mau apa? Bisa tok wong udut karo ngombe kopi. Oh iya Pak mboten sakit lho Pak. Ayo Teges iki ngerokok karo ngombe kopi, teges iki yo bar ngerokok ngombe kopi. Mboten enten bareng karo ngombe kopi. Cobi jenengan saknika ngerokok terus kali ngunjuk kopi saged mboten? Mustahil. Karepku ki yo ngombe kopi yo karo ngerokok. Ora kok bareng terus padha ngokok rokok karo ngokok kopi ndak. Ngombe kopi kali ngerokok, saiki jaman ngunjuk kopi, cobi terus karo ngerokok. Iso. Cobi ngunjuk kopi kali ngerokok. Jajal saiki awakmu. Contone awakmu. Jajal bareng iso. Lah kok ora iso? Bukan kopi kok. Nek kopi aku gelem. Oh padine njaluk kopi Pak. Oh berarti nganggo omah. Nggih. Minum rokok, minum rokok. Minum kopi.
minum kopi sambil Udut merokok. merokok ya. Oke. Wis alit angkringan kok pisan Ngerti maknane? Wis mau alit angkringan kopi sak nyoto. Wis malit sing diarani angkring ki apa? Angkringan iki gerobak sing dienggo dodol. Pos-pos ndang pos angkring ki pos utawa cakruk kuwi nek ning Tulungagungan. Basa kono wis malit iki gazebo nek nggonku. Wis sakarepmu sing waras ngalah. Lah sing Pak berarti sing edan aku. Iya. Wong ngilang Ya wis, berarti napa Pak wis malit? angkringan kopi sanyoto. Angkringan kopi sanyoto. Iki sing repto Mbah Haji, Mbah Minto Darsona. Nggih, menika. September arep munggah haji. Amin. Haji Furoda. Haji sokeh. Napa niku? Sokongane wong akeh. Ditanggap kono-kono dilumpukke nggo munggah haji. Nah, berkah ki yo ngono kuwi. Nggih. Ya, kaya apa? Buka celuk kopi wengi dados. Ngangen-angen ing sajroning wengi Mbak Sulis, Mbak Kunjung, lenggah tetep nyuwara. Kur karo Mbak Pipit Andriani. Thank you.
gedeng alim